Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sakking Enjing para pamirsa ingkang Kinor mata pulo Aprilan Oasifa bedek nya risake pawartos Dangeng Kabupaten Jember Jawa Wetan ng dinten Selasa tanggal kaping Rolika Oktober 2020e Kegadusan bencana banjir ing sawetas wilayah Jember Benjir punika keedus Amergi Udenni gares kaniikan Cs 2. sehingga kali eng wilayah punika meluap dan melepet rumah omah warga. Kahanan punika dedusan ratusan warga gajah nungsi datang kapan aman. Petugas sangking PP di Jember berbarengan kalah i enggal temindak nama nake warga sehanya dia posko pengungsian lan bantuan tangan. Sanggeng laporan eng lapangan, Kedah perabotan saha omah warga ingkang rusak amargi kaikat arusdenyu. Tenadjan sekaten warga tetap sabarlanyuwun pengayuman gematan kusti awa sepados kahanan enggal kuih. Pemerintah ngacing-ngacing sepados ujan enggal mantik saha masyarakat tansah eleng lanrus badai, utamane ing mangsa rendeng se kados sapunika. Sakaten pawarta saking kula ing enjing menika, mugo Gusti tansah maringi kegiatan wilujeng lan rahayu para warga Jember lan kita sedaya. Matur nuwun lang sugeng enjing. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.